Wedok to. Iya, iya. Dadi lanang. Ya. Lanang. Iya, kakak berarti. Suruh bunga. Eh, Oh, sing unik. sing unik to. Aku nyemak ya lho, Mas. Sampe aja. Oh, ben ki suruh kok. Aku nyemak ke baju lembang kowe. Gawe taline bronto. Oh, aku Mas. Berarti anu enek teknike. Ana teknike. Nek swara gede iki mlotrok, Mas. Montrok lho. Nek lanang piye? Nek wedok teknike piye? Nek wedok iki ngko. Ngko nek lanang. Begadang. Nek wedok? Minggu. Lah kok nek gunamu lepros piye kuwi? Mbak kula ubetke. Apa nih? Mbak kula kepraske. Kepraske. Gini ku mau mbak kula kepraske. Wis diulang. Lah tukul. Oh, iya. Mulai mengsak kacang. Cang, lah mbok digo aku sisan tak keceke sisan. Alah, Ayo Mas, gua mau dili gue senep pengen balik. Iya. Ya. Beda. Alus manis nengsen Ah, kene ongkire ora bae kon. Kene kono lho ya lewat ongkir. siput yang Aja mbok demek. lah kan aku golek kodang. Kodake gunamu dhewe golek. Masa gitu. Oh dikerawu dhewe. Pita Mbak Kendari, Helm sampean wis nikah deh? kula. Nggih. Panjenenganipun dereng. Derek. Sekedap Nah, mali. yang jenengan lanang apa itu? Kula yang kula lanang no, kula panyutar sak trepe ta Pak wong lanang karo. Iya, Pak. Yogo, dalang, tentara, apa pegawai negeri, Ini apa kula. lurah, apa Yang kula niku nganu yoga. Kok iso umur yoga ya paling ora wajah ayu ngene iki yo. Tentara, polisi, lurah ngoten lho. Aku senenge yoga. Kok seneng yoga? Istimewane yoga ngerti? Yoga nek ora kok kabeh yoga. Loh, ya jene pilihan ya. Carane pilihane penendang, pembonang, apa penggender, apa pengebak. Aku senenge tukang rebak. Kok iso? Iki lho saya. Saya sing kuwi lho tukang rebak. Lagi saingan karo Baun. Lho, aku ki trambian ki sadurunge karo Baun ki karo aku bareng. Astagfirullahaladzim. Nek ya, kaya ngono to jebule kelakuanmu. biyen tau Kita apa sih kita apa? Ya iya. Enonge dirumahke. Heeh. Omongane digenahke. Oh, tinggine munggah amben. Apa? Kematimu wis ora kaya biyen. Kuwi nek padhet Kleben-kleben. Roti-roti. Biyen-biyen. Biyen saiki. Ya, ngono. Berarti senengane tukang rebak. Lah ben aku ngerti kok tukang ngiter. Sing kiter. Heeh. Ampun, mboten pengen kula. Lah mergane kowe mbok diwiwi terus bendina kowe lah. Iki bener diwiwi terus. diwiwi terus malah ndul. Balik kudu. Rambute iki lho diwiwi ngene. Biyen jane ya tau Pak tukang son barang. Lho. Tapi wis duwarem kabeh. Lah mergane piye? Aku mutiri terus. Tur penak lho. Rambut tukang soni kowe. Dene kan Mesti ora iso meteng. Lah kok iso? Dadi mau dicacek. Cek Ora, halo. Ngitung ya teko telu 1 2 3. lho lu cak cek. Sepal sepil tok ora nyanyi. Patung. Wis sing seneng bati ya khususnya tukang sone sederhana. Nggo rambut. Aku juga kayaknya rambut bati. Ya. Ya. Iba bengenya iku
tinggal itu. Karo kuning. Oh, cengkok kok iso. Klotor kaya ake. Dia lah. Cengkok sing rada. Iya. Ini jenenge cengkok bergairah itu. Lah. Ya ora cengkok gemecek. Nyanding bisa dadi. Dadi apa? Apa? Dadi apa? Dadi lanjutannya lah. Iya toh. Serangi lho tadi. Suaranya sih ya. Ah, matune kerakatan gowo sopir tenan. Lah iya. Yo ora ketok lho nek lanang yo ora ketok. Ora ketok. Berarti kau Alah, wak bunyi sebenarnya. Kerasa di sini bunyi banget. Ya. esok awan ning omah bosan Thank you.
Mas Bagong, Dadah. iki ana nawala. Mas Towi sing ganteng dhewe, ini saking Mas Towi. Request mangan ranjaluk ae. Nah, iki apa iki? Iki bonus 100.000. Nah, matur nuwun. Ana meneh. Pak Dalang nyuwun gending wisa tresna utawa dadi ati katur para kadang utawa kanca-kanca jamaah Mbah Joko. TDD Laga Buncah Gunung Gamping Sampung utawa Sor Monumen. Nggih. Menika bonus 50.000 nggih, matur nuwun. Nah. Coba Mas Bagong. Nanjake sawah Mbak Tutik. Ya, Mbak Tutik. Mbak Tutik. Mbak Tutik ya. Tutik, Mbak Tutik saiki. Ya. Tegese Tutik. Mbak Tutik saiki. Apa sing metu? Tegese Mbak Tutik kata-kata. Oh iya. Coba Mbak Tutik ya. Berdiri. Matuna utang ya? Hah? Matuna. Iya nek pas mau ning kamar mandi mau. Nek kok ngarepne mati. Mbak Tutik, Pripun? niki wonten Mas. Ngarepne Mbak Tutik Mbak Tuwinya sampean. Tutik. Ora katane sama Mbak Tuwi. Sampeyan sudah rumah. Kebiasaan toh. Iya. Nah, kula kan selalu cepat, gerak cepat. Oh iya. Iya, dan Oh sakit tersenane. Iya. Dia kadang setahun ini terus Iya. gak dadi. Bukan dadi ora sakit gandekno. enggak jadi lucu. Iya. Mangga. Iya. Wonten pamrutan niki wau. Mangan ranjaluk kowe karo wisa tresna utawa dadi ati. Nah, monggo sing putih iki. Jadi hati mawon. Dadi ati. Hati-hati. Mangane mengko. Mas Bagong, Ada. sampai nek duwe bojo ngene iki lho piye? Hah? Nek duwe bojo kaya Mbak Tutik ini piye? Ala-ala kula mboten sombong Mas dewasa. Langsung setruk. Setruk apa yo kene iki yo malah ra sombong mah ora. Kuat madhae omongane kok. Nyapa wong wedok iki kudu tegas lho ya karo wong lanang. Nek wong lanang karo sampean ora digalaki, ucul Mas. Tegas karo keren beda tipis ya. Beda tipis. Iya, tegas sih. Harus begini. Nek keren iki wong tangan moro lambe. Lambe wong tangan lebah ya. Nah iya. Hati-hati kan Mas. Ya. Oh, tesih dahar lho. Nganggo bawa to. Ya bawaan sih eno. Oh, bawa. Ngono. Berak-berak. Mriki ini piyayine budaya. Saestu. Sing mirsani budaya ngerti wayang, apresiasine bagus. Luar biasa. Mbak Tutik, Pripun? sampean putrane pinten sakniki? Dua. Loro? Dua. Ya, Sama toh. Nah, Jenengan saleh lho. Sama mah 4 lho. papat ah. Papat. Papat boke loro. Lah aku jadi siji. Siji. Lah pengen nambah karo Bagong kok piye? Gak iso Mas Isa. Gak iso. Masa ora iso. Aku gulung. Wis ora ngatasi ya. Ora ngatasi. Hamba hati kalau niku riyen ngengen dereke Bu iki damu. Bu Mas Kresno niku. Iki pianto niku. Oke. Ya boleh direbah mana sabar. Wis kaya anak dhewe, digeke kamar dhewe. Oh, nggih saestu. Lah nyepaki juga kali Mas Kresno. Lho, terus oga dadi aku mulai.
Maksudnya kamarnya jejer lho. Jejer sebelahan ngoten. Ya. Jadi gen penak ngomong-ngomongan. Iya. Sesuk aku terke lho ya ngono. Biasane ngoten niku jek Pak Grand Astrian. Tenang lu, enten nostalgia iki. Aja. Lu lupa pisan Sampeyan mboten Mboten tak tilang. ora usah. Oh, biasanya kalau kayak aku ini sing wayang lebone mlebu dhewe. Kok lambe itu wis polu. Sampai ampun. Lah iya. Yen kok menengah masih apresiasi loh. Aku ki nyemakne suarane jenengan, sing kok gregene intonasine, artikulasinya jelas. Nilainya berapa? Nilainya ya 8 koma. Biasanya min 3. Min 3 yo rumasane kaya arep pilihan lurah ae min 3. Suara sinden jere. Mbak Tuti, iki nek nawolone. Assalamualaikum Pak Dalang, waalaikumsalam. Niki Mbah Atun RT 2 Pondok Prican. Badhe nyuwun gending Pak Dalang. Setunggal juran jugruk kalih cikar bobrok, 3 glatik gending. Dipun terusaken mentok-mentok. Matur suwun Pak Dalang nggih. Enten bebungan mbak? Bebungahe enten menika pira nggih? Biasanya kuatah loh, so lagunya diri-diri loh. Lagune telu. Lagunya telur biasanya. Buat leh nek kok kira ngate. Sabar rek Simpen men. Sabar rek jiglok. Lah iya. Nah iya. Niku dulu Mbak Uun Dian Mayang wah Ya. kuat kabeh. Lah iki yo 75 Lah, Oh, gecel. Celare. 75. Nah, ini dinopi. 75 ya. Nah, ya. 75 cah. Kena nggo tuku sebelah. Berarti kok nyelame ya. Nyelame, Cak. Ya. Ya, dadoske.
matur nuwun. Mas Bagong, niki wau saking Mbah Imam Cobi nyuwun pangestunipun Mbah Imam dhisik. Menika dipun anggitaken langgam syukur kalian Talaga Ngebel. Setunggal riyen mengke terus dilanjut presidennya. Monggo Mbah Imam. Pangestunipun monggo. Niki jawitan king Mbah Joko kok. Oh nggih, itu dipinangkani. Nggih, kedahipun wonten piyambak sepuh wis senengane karek nganggit lagu. Nggih, terus ngomong putu. Iki yang Joko rencana ya menciptakan lagu. Lagu apa kuwi? Nah terus dhewe garap kali sing itu mau kali Yanti. Oh. Dhewe cinta ngarep. Aku ya arep gawe lagu. Jenengan? Heeh. Lagune napa? Nek jaman saiki tentang katresnan-katresnan. Heeh. Aku sampeyan arep gawe lagu Dilatono Katresnanku. Piye Mas? Kata-katane kok diraku kan yo ketok lek jorok to Mas. Iya. Nek boten napa katresnan lagu niku tetep ada makna tersendiri. Menika Mbah Imam. Berarti macam iki Mbak, Bagong. Bagong. Nggih. Menika ingkang syukur riyen menapa Talaga Ngebel Mbah Imam. Ingkang syukur mawon. Syukur mawon nggih. Nggih monggo dibawani riyen malingnya tembone dandang kula Slendro Songo. Sadaripun nyuwun pangapunten. Nggih. Kadang anggen kula kita menika mendadak dados kula jamak dereng apa. Mboten ana apa, nggih. Nggih. Kepeksa berpek. Nggih, nggih. Tenan apa? Nggih. Ya, monggo Mbah Imam. Slendro Songo. Amengeti nggih warsa Jawi Surasewu sangatus swidak ingkang gumawah taun ping surya ping kawan likur kumrekut saku kadang santri musola nurul irfan angadani syukur anggelakan ringgit purwo kagelar ing dalem medyageng yang Joko Sutresno. Nggih. Dipun lajengaken langgamipun syukur ya maka. Gumelare panjen nyoto.
matur nuwun. Menika ingkang damel tanggal 13 Juni 2026 nggih. Nggih. Isih anyar. Anyar bis nggih. Kan kalau ngepel ini tanggal gangsal. Oh nggih. Nggih, lagu ngepel mengki pas gara-gara nggih. Mbah Imam nggih, matur nuwun, Pak. Nggih, nah iki dilanjut langsung 2. Mbak Dian, Mbak Mayang yuk berdiri di spot itu. Yo, terus nggih. Nyawang siden ayu-ayu iki seneng banget ya. Seneng, Mas. Wong lanang niku ngendi-endi padha mawon. Padha wae. Wong lanang iki senengane nyawang wong wedok ayu, Heeh. ijo-ijonan, Heeh. suarane banyu kemricik. Wong Lanang nek wong wedok senengane yo barang ijo-ijonan, kadang yo biru, kadang yo abang. Nah, iya. Pokoke anggere enek ijo yo disaut, biru yo disaut, Saut. abang yo disaut. sayane abang. Abang Nah, iki sing istimewa. Karno. Karno. Ora dikai ijo nutmu sami. Nek abang Nah, abang yo alhamdulillah, Mas. Ngersake nopo? ditamani. Jajal gelas ngono ora. Wong lanang Nah, ora iso ngayani wong wedok turu coba. dulu coba. Ngono. Maaf enak wis coba sik rokok. Oh. Anu, lakene lagi. Sapunen blosorono dhewe. Ketoke pengalaman pribadi lho iki. Weh, aku ngono. Ketoke bojomu dhewe lho. Lah iya ngono. Aku njaluk kon bar tanggapan ngombe Dik. Ngombe ora enek. Banyu aki kokopen. Kompor. Bojo bangsak bojo. Iki lae wangi sing lanang kaya nyambut gawe radio nang ngontran. Iya iya. Ya boten apa-apa disyukuri mawon. Mbak Mayang, Mbak Dian. Iki enten panjenengan dewau, bisa tresno, urang jugluk, cikar bobrok, glade glinding, mangan ranjaluk kae iki apa to iki? Kowe. Udah Dan dengan gorjen iki. Garap gamelan gak iso to? Betul saged? Oh. Iya, oke. bener nih Bu Pacaran. Oh, ngake orjen kan iki. Wah, iki. Ngapunten ya Mas Tommy. Lah mboten enten orjene. Nggih. Digantos mawon nggih. Nggih, gantos mawon pun di sawer 100.000 ini aku ora penak. nggih. Aku biyen nang kono kok ene wong njaluk lagu dikei sawer 100.000. Diseneni penonton kok gak dikei lagune kok. Lah iya. Wis padha tok sawer lagune ora dikei duwite gaglak dalange ngono kok. Timbang donga iki digantos mawon. Digantos mawon nggih. Nggih, Nggih. mawon. Ya. Napa niki, Mbak? Bisa tresno. Bisa tresno? Nggih. Oke. Ya. Nanging bukannya saking deleng-deleng nggih. Delok-delok. Oh, sampean seneng didelok-delok ngono. Nggih. Oke, belum, delek. Belum, deng. Delok-delok. Iya. Ya, atas kita. It's
Wah, nyambut gawe nek penake ngerti-ngerti kok wis meh jam 1. Nggih, wis jan boten krasa nggih. Ora krasa. Awake dhewe semangat sing nonton tesih kathah. Sing nonton ya sing kathah, matur nuwun. Ya. Dasare piyayi kene iki penonton iki budaya, terus ngerti wayang, seneng wayang, Tahu bagaimana menikmati hiburan. menikmati hiburan. Ya, ngemati Mati. lakon gending iki seneng. Oke, seneng. Nah, satu lagi, nah ini sing durung bertiga. Untuk madu terus apa aja? Nah, untuk galuh karo Mbak Uun ya. Ya. Ya, sama seperti itu. Ya. Ya. Yuk. Trio wek-wek. Ya. Ini wek-wek ya. Iki lagune Jurang Jugruk apa Cikar Bobrok? Cikar Bobrok iki apa? Niku lagu anak deh. Oh, nah. Niku kare lenggah. Kulo biasa nang niku. Cikar Bobrok karo cucur bau iki apa nih? Lah niku Dan niku dadah. Padha. nggih. Berarti cucur bau sing bobrok ngono. Beberapa apane? Cikare iki lho. Lah yo. Akhirnya ya. Iya. Jurang Jugruk ya? Oh nggih. Nah, Jurang Jugruk. Tapi ya, iki pamutane ngono kok ya. Nggih no. Nggih. Pamundutan jatuh. Dipun terusaken mentok-mentok. Ya, Jurang Jugruk nih. Oke. Ya, buka bunang ya. Niku bawa ya. Saking Mbah Atun. Bawa Pak, niku enten bawane Pak. Bawane apa? Iki sudah Jugruk niku. Weh, ya coba bawane sik anu. Go. Sinten? Wis langsung ngene wis dadak bawa barang sumpah. Iku nek bawa deh Pak setelan niku. Oh, setelan. Nggih, jenengan bunga nyangel to, Pak. Oh, iya iya. Lha lagi iki lho, dalang diatur siden iki lagi. Kok niku ki terlalu rumane ngono. Ya. Kuwi upama anu apa nggon burine tok terus langsung dibanding gede gak nek. Mboten saged. Wah, iki angel dinyang ta. Nyangel turun koncone mawon. Nah iya. Bawane saiki kok, Pak. Baik deh, oh ya wis. Saiki ae. Iki angel iki. Iki nang Mas Aryo nang nyanyi kudu komplit-komplit ngono iki. Nggih. Bosone. Oh, wonten niku nek angel ora digarap kok. Enggak digarap malah. Tinggal lunga. Ya wis lah bawane piye ngono. Wis. Hitung nggih, hitung. Tinggal ya. Nah. Ya. Sik. Biar kata-kata dulu. Wancine bengon raina pratani laklarne sabe. Yuk sekira. Matur nuwun kakang. Ya. Aku zaman biyen SMK Prawitan iki pelajarane ngene iki. Napa nggih? Oh, juga duduk ngene iki. Berarti iso mendangi. Lah kok ngendang? Nah, nggih. Apa-apa iso lah aku.